yakin kuncinya itu yakin ke nah awak dira yakin ya mungkin berhasil. Aku ora yakin mas sesungguhnya anak gagal ya. Gue kira aku tuh yakin kan sesuatu yang menjalankan aku ini dari manut. Pertama pakannya gampang mengkereweng cuwilan buto nek pengen lemu nek ampas punak bantu bre gampang gulaan pakan ini pedat masmu. Wah keminter sok tau ya gitu ini urusan babi. Wah apa balu gitu bisnis sangat menjanjikan. Wah sesok gitu oke gambaran dulu di lowel di sombra gaji gua gaji bareng kira aku rapa ingin kira waras mas wah ya warasnya nyanggup banget kira aku tuh rasa tujuh nak mas nah ternak ternak dewi aku ramah melu-melu ramah sok pokoknya gua kira tujuh rapopo kira yang penting itu urun gua tak hitung-hitung gue tuh kayak kandang ini 6 juta aku terparuh tolong juta edin karena kabutan saya yang nunggu gini misalkan anak emang gagal mas setelah percaya aku wah udah percaya orang ora gua terembelane gua malah minggat iki penting tenang lho gue gua masa depan nih ora masuk nak gue ke depan ayo tos wah rebukan sih bisnis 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 mana ya daripada nganggur tadi pendak dino pengat penting ini yo membeng kerja sih kek geledek kena nggo modal lho Raen nah, duit gue tau ngapa ya tau gue mati apa ya mau kok lebih pelit orang lebih pelit bola balik usaha rak bangkrut terus toh jelah aku modali dek hei sesok kena susah sih rakyat gue tau sing seneng masa mbok enom aku enom jalo modal mbok enom picek yang melaku hati-hati rau ngawur yang melaku gitu kabeh lah Dek. Dek. Ora ngono kuwi. Aku paham. Babi ki najis. Nunggu masalah gampang lho, Bre. Arek wiso wis ilang najise. Tapi kan mugo lado. Iya, Bro. Mugo lado kan menurut agama to, Kre. Agama ya wis ngene carane. Sesuci ping 7 salah sijine nganggo lemah. Langsung hilang meneh kuwi najis najis iki. Wis beres. Sepele pokoknya gampang. Gusti Allah sengit karo babi. Kuwi kuwi sing sengit. Genah babi iki tipane Gusti Allah lho, Kre. Mesti ana manfaate. Ono gunane apa ajiake. Lah babi kan kudu Islam to, Mas. Kuwi udara, pitik, wedhus ngono lho. Terus karemu nek babi wis mlebu Islam. Terus dadi suci. Dadi halal. Terus sanggup kekan, sanggup kurban lo. Babi, anak baru bapak kan hidup haram. Wah, nggak ada pahaman. Ujuk-ujuk pandang lesu, tak setuju. Nah, jadi mau bola do, apa menaik di pangan? Kau ira apa maksudku do? Paham deh, maksudmu gini. Babi itu Islam do. Terus naik sapi, wedhus, kue Islam, gelem sana, gelem posong nih toh. Nah sembuh mas, lah urusan mau ngomong. Saya tau kre, minggat meneh. Rusak lagi kamu mas, lah satu jumpa men aku. Masalah najis itu sih, gampang. Di suping itu wes hilang najis sih. Nah bermasalah haram nih. Apa wak dia mangan? Awak di minggu lho dik. Oh iya sesuk laris panis tanjung jimbul babi laris kita mami rek jumbo tenang hop mantep sih iya ini kita main gunung tuh ini nah karep dulu rek
sekitar kene iki. Kene iki. Sekitar kene iki 3 meter. Terus ngidule. Piro ya? 6 meter. Ngidule 6 meter ngene iki wis 3 kali 6 wis masuk lho, Bre. Iku dua awalan. Sesuk nek berkembang gampang. Ngono iso, ngono iso. Gampang. Masalahe kono ro kono ki beda. Lah ngene sapa? Ngene lekku to. Oh, ane gampang lek mengkono to. Gampang. Sing penting sok idine dhuwit. Gampang kuwi. Saiki jaman saiki sapa sing ragem dhuwit kene? Ora masalah, wis. Oke, masuk akal. Nek didemo sak kampung piye? Kandangmu dirubuhke. Kowe diusir. Diantemi. Wis siap. Gampang. Sepele. Masalah utamane iki duwi, Dik. Modal lo. Duit meneh. Entek duitku. Hambok klitik melu kang bugeng. Dadi laden-laden tukang, malah karuane bayarane. Rasa kakek yang penting sing. Yakin gue, Mas? Ayo yakin banget ya. Saya ingin ini contohnya babai sogek zaman bian ngingu babi pirang puluh tahun sukses loh. Pokoknya diki nyontong lu deh wong-wong sing sukses ubah hidup kita kre. Kena memuncah mancing ini abu jomu buah murah minta sana terus loh dipungat penguti apa tenang ini. Ya wis lah, mau tak pikir-pikir sik. Yang tenan lho iki. Iya, iya. Rembang iki sing tenanan, ora mung iya-iya tok. Sempete modalmu kuwi njur ayo ndang. Ya urusan bisnis-bisnis buat ditelak lencong. Telak lencong cak dua. Kalau mau kok wis tarik tak dol. Sih. Kalau wis lu langkan iki cak cak rancak. Ya. Piye iki? Dane lekas kapan? Lekas apa? Ora nggo lekas-lekas. Urung-urunge di musim masyarakat. Mau apa, Dik? Ora urusan. Mau dadi wong aneh-aneh. Di wong sing biasa-biasa wae. Rasa kemrungsung urip ngene aku wis seneng kok. Mamu ya iki. Ayo pitikku kan luwih biyen. Apik-apik to. Sesuk nek aku mencul amene ya aku ten. Kowe jaminane kaya pitik ta. Kok aku dadi iso sukses. Tenang ora. Wis ora tak kok. Wis ya. Wis Pak dari sana. Wis ya. Sukses ya, Mas. Ya, amin. Hati-hati. Kalau aku tak dolnya di balik ke? Kok jodoh aku ya? Anak-anak jodoh aku. Apa sumpah demi Allah. Maling kok nganggu sumpah barang. Dobel dosamu. Mulane kau ini rasa kekancan karo idiot. Nopo ngaruh elek runtang klantung, ra nyambut gawe, ra tau ndedet, njuk colong jupuk. Kene, kalau aku balik ke? Lah kok jur gowo-gowo kanca aku barang e. Wong ki didelok karo lek kekancan, karo sopo. Wong ki nek kekancan karo wong celimer, ayo ketularan dadi wong celimer. Justru masih dadi iso tak tulari keapeanku to. Keapean opo? Keelekan kuwi luwih gampang nulare daripada keapian. Wo cara tau dukung anak opo? Jane kono usaha.
mudah ora tau ngene kok. Lah, rak tenan to. Kowe sik nyolong kalungku. Atok nggo modal usaha apa kuwi karo idiot? Njuk nganti nyolong kalungku barang. Iki demi masa depan awake dhewe, Mbok. Apa yang kita lakukan hari ini adalah untuk masa depan. Mun anturke ngunduh. Masa depan kok maling. Kalung sing tok colong kuwi warisane mbahmu. Sesuk tak wariske nang anakmu. Kalung jimat e. Sesuk aku berhasil tuku 5. Nek perlu tokone tuku sisan. Pas amule nek kalung kerung bali. Ya tuwa ora iso di gugu jemeng wae. Bukan yang minggat. Aja pisan-pisan bali mlebu omah nek durung balekke kalungku. Jane iku ora bermaksud piye-piye. Ning mbok bojomu ki digatekke iso ngandani bojo ora kowe iki? Nggih, Le. Ngapunten, mengke kula kandhanane. Ngajari anakku colong jupuk, maling. Gur diapusi. Ning atas nama bisnis. Bisnis apa? Bisnis neraka, bisnis babi. Njih, Le. Ngapunten. Kowe iki samu gur dandan. Karo ngrasani tangga apa piye? Ora tau mikirke perasaane masyarakat. Kowe iki rak mung wong nebo to, pendatang. Mbok tau diri sithik. Rasa nangis. Beng. Sing kudune nangis ki masyarakat kene. Kowe sak keluarga iki wis gawe ontran-ontran. Marake ora tentrem. Marake geting. Kowe iki ora tau didik wong tuamu ya? Sepet aku ngetke raimu iki.
pite tak jual. Gue jadi kalau bokku. Orang tua lo pun tidak.